Tresnan. Zona nu kesusu. Ngono kuwi iki nganggo titik koma. Aja Karena ini blandang. londot tak. Lambe kok kaya ngono. Habis niki. Siap Napa? Lamunan. Oh. Rauman. Rauman Rauman. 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 Lagune Rauman. Ya wis esuk tuku dhewe. Tenang. Tuku lanang iki gantenge. Ya Allah. Bagus Nggak ben nyidam apa ya, Mbak? Hah? Nggak ben nyidam apa? Anggere nyidame mobil mewah ya ganteng. Ngono kuwi. Ya sesuk aku nak tak nyidam. Aku nyidame truk anak kurang genah. Ayo ninggalkan Tresnan, Jung. Nggih, bibar niki nembe Rauman. Lagu kok gauman ki piye to ya? Ya. Dari sekedap Karang Taruna nanti menghendaki lagunya apa dipersilakan. Oke.
sesuai dengan nomor kursinya. Niki ngeten-ngeten Terus serat. pundi nggih? Dari anak putu Mbah Wiro. Wiro. Minta lagu Lintang Asmara. Weh, elok. Lamunan. Rauman. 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 Lamunan. Selendang biru, terus Nggih. kisinan. Kisinan lulu. Terus Kembang wangi. Wah, ini pirama Banyuwangen ini. Aduh. Engko ragate ndak kakean, selendang biru karo kembange wangen iku sik. Nggih diatur kabeh. oke, siap. Lintang Asmara niku kan siang pantara ratri amung cipta buku ulun ngono ke ta? Ayah, Suluk. Tuluk. Ya kan suluk kae. Monggo diaturke. Gilirane tol mintul. Tak ngombe barang totol. Tak ombene segar kok mah cek ngombe barang totol kene bakule beras. Bakule beras. Heh. Yo, Ya, Pak, tenan. enten Lintang Asmara terus mungkin lamunan Mbak Asri. Enek lintang asmara karo rauman. Rauman lintang. Rauman lintang. Spesial traipun Mbak Wiro, yo. Sing penting sedaya majeng mriki joget bareng. Nek ora joget bareng bar apa piye? Ayo, ngono wae enak-enakan. Ora usah mikir perkara sawer, sing penting seneng. Oh, cocok niku. Heeh, ampun boten usah nyawer nek tega. Piye to ki? Iki ndi nak cayu? Ya, diurut nih. Urut lintang. Ya, lintang asmaya. Ya. Terus sesal dulur-dulur kamera sani lemantar Pandawa. Pengairan. Aku atus keringet wis. Ki umpama ki pasti diinjangakne. Aisyah. Anak putunipun Mbak Wira monggo. Ayo. Monggo Bu. Oh, sing. Arti kararas. Dalut Indonesia. Sakos wele. Asik coy.
Mbak Wiro. Lah endi kok urung anget apa piye to rek? Apa gek keturun? Juga nanti dari Karang Taruna Kasuwun terus wontenipun utawi menghendaki lagunya apa dipersilakan dengan menulis diberikan kepada kami meja redaksi. Sebenarnya sangat onten rauman polamunan. Mbak Asri suka sih kene. No ini pamunggitan saking anak putu Mbah Wiro. Menika keluarga panjenenganipun Bapak Waidin. Wah, jan elok tenan. Bengi iki ra nggo genset luwih aman kok sing di omahe juragane listrik arek ngopo. Jan biasane Pandhawa ya adoh banget saka Jloko. Nggih. Glundungke teko. Jan elok. Lagune Rauman Cahayu. Oh, Rauman. Rauman kumbas wewe. Mungkin mbaknya mau ikut nyanyi. Ada yang mau duet mamanya Mama, Tole Mama Singgah. cantik. Ayo sini. Mboten. Adik mau nyanyi? Ya. Oh, ini adiknya mau duet bareng Anda apa-apa. Nanti Nggak dibantu apa-apa. Mbak Ayo. Nanti saya Nanti tuntun. dibantu. Yo. Yo, mewakili keluarga Terah Mbah Wiro. Yo. Nanti Mau dibantu. nyanyi? Ayo sini, 3 mic-nya. Sini. Ya, sini ya. Ya, berdua, berlima, berjamaah. Aduh, ganteng nih, ganteng. Tak go mantuk ya, Mbak. Kok mantuk lebok ke tas. Ya, lamunan hadir masih bersama Kartika. Joget Dadut Indonesia. Yuk. Budal sok budal. Goyang dong. Ayo. Asik. Asik.
Engko bar ngomong anake ganti ngomong pake. Semenuwun, saya pun melanjutkan satu atensi permintaan dari anak putu Mbak Wiro. Ada satu permintaan pamundutan kanthi sesideman. Yo. Pundi ingkang badhe duet tau, monggo Mas. Ingkang ngersakaken kanthi sesidemanipun Larase Slendro mumpung pinangke kadang joget dangdut Indonesia Bu Guru. Ya. Jan, sesuk nek ngantuk piye? Oh libur. Ya gini ya. Jika nanti tak lupa dari dulur-dulur paguyuban streaming Java yang pantau langsung Pandawa Multimedia, mangga ngersakaken lagu apa dipersilakan. Mungkin dengan masuk ke redaksi dengan tapping di sana juga bisa menghubungi dengan nomor rekening saya. Oh, nomor HP saya kok rekeningnya. Sesidemane diaturke. Sing turu digugah kon turu neh ya. Minangkani panyu ananipun saking sinten sesideman. Lah niki lho bocah. Lho. Utut bus. Bul. Paspus. Hela glelingmu ra omong bareng bus kapan. Gagasoy. Polo ning buri kono. Iya to. Ayo monggo Mas kene mbok boleh badhe duet monggo sesideman ngemarang katuri. Oh, budal keco rangang go suwe. Dandan ganteng-ganteng bus kapan ora njogeti wagu. Apa ya bus kapan dinggo turu. Blangkone dicopot kan anak. Lah iya to. Lek bus kapan ke jam 3 sore lho. Lah. Jempolane cantengen. Ya lalalan. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukokne omas sine apa wae nadyan sesideman
20 jempol kabeh kok. Selikur. Jempol ndi? Ya. Urip ana kutha gedhe cokok ning mas Matur sembadana sangat sesi Diman sampun catur. Jan, iki ora mungkin nek dilungke wong mergo kene dijiret ATM iki ning nggon kene iki ra iso dudut. Sembanuan mbok pilih saking Karang Taruna monggo. Kasuwun atensi juga bisumbang suwantenipun mumpung pinangke kata-kata karara cewek dari tidak sini Mas Bro. Ya lah, gede awakmu kok nyanyi wani apa ora iki kira-kira iki. Terima kasih dadak nganggo ngene an. Perkewo karo cah kuwi lho. Request Panzer Jundamani kalah Taman Juluk Satru 1 jiwa terakhir. Sing dia mah. Lah, Mas, aja ngono kuwi perkewo karo Pak Paiden lho. Piye ini? Lelek Pak, pangapunten iki putrane lho Pak. Mawi anu sing abang sisan to Pak. Weh, Rene. Dul, mindul, ayo. Ini Dul. Ada Jundamani. Kalah Taman Juluk Satru juga nanti kisinan 2. Yang penting aman tertib dan terkendali. Tolong yang berjoget jangan beruyel-uyelan. Mergo nggone rada longgar dadi aja beruyel-uyelan. Ya. Rada minggir. Rada mundur sithik aja jangan nguyel-nguyel titin kok ndak mulih meteng. Wah, aku wis kabeh kok. Mosok kowe kabeh iki. Heeh. Aku wis suntik. Aku yo nak Suntik kabeh. Dadi wis gak nyatek. Ya, ada dengan Jundamani. Ya. Lek men foto nanti. Melu. Aja nek kuwi. Surip. Ya, oke ya. Jundamani hadir. Dari Karang Taruna dipersilakan mau bergabung yuk joget bersama kami. Joget Gadit Indonesia. Olsi. Juga buat juragan saya muda terus mewasis. Ayam Saimo Mangunjoyo. Juga Big Boss besar saya Marsan Ben Mitra. Ayo dari Karang Taruna yuk. Ayo bergabung
Gendong, Satru, juga dari keluarga Mbak Miro ada Kisinan 2. Ayo juragan saya mengendaki lagunya apa ini? Seriuning, Mustika Ketuban. Belum, ngaten mah matur suwun. Sri, ay, kenai. Seriuning Mustika Ketuban. Pokoknya kalau jirakane sing kuning seneng barang kuning pokoknya. Nggih, ten pundi Mbak Wiwi? Oi, Nana. Di sana ya. Rene. Oke. Gon pembendarahaan. Hmm. Pembendarahaan. Gon manajemen. Iya. Gudangnya iki kene iki sih. Oh, ngaten nggih. Diwen, Bos. Yo, siap. Oh, monggo. Jenengan. Oh, piye to kowe iki? Nek kon Aja nyanyi kaya kok. mangkono lho. Gak Gak apik blas nek kaya ngono Kok kuwi. apik blas? Wis makilke kok mbok kok nyanyi. Pak Paiden kok. Hmm? Turun kok nang ngantri entuk 200 ku tak imboi tenang ae. Oh, ngoten. Aja kaya mangkono. Yo, slendro Yo. larase. Seriuning diaturke yo ora nganggo suwe nek kesuwen. Suwek. Iya. Dondomi. Dondomi. Seriuning Mustika Ketuban, Ausi.
telun-telan. Nah. Ya Allah ya Allah. Aja entuk padu lho, Mbak. Ngono kuwi yo. Aja entuk padu lho ya. Ayo ra entuk ngenci indas, indas sirah. Yo, wong joget tok ngene Pak Paidin elok tenan. Tresnane wiraya tetapi dene Matur sembah nuwun. Godhong telo gawe lega godhong kates. Pait. Pait. Ya iso kanggo golek duit. Kanthi srining Mustika Ketuban katur swantenipun Mbak Asri Sukasih. Kembali lagi satu atensi permintaan dari anak putu Mbah Wiro nanti kisinan 2. Namun melengkapi permintaan dari Karang Taruna. Ya. Taman Juluk. Mungkin ada perwakilan dari Karang Taruna dipersilahkan. Ya. Sini mau bergabung sini. Tak udang pokoknya ana sing gelem dono swantene. Ya. Bu Guru. Mbak Septi Andika Taman Juluk hadir. Yo. Diaturke. Soalipun kata cakap coklat dari Indonesia sesarangan Pandawa Audition. Juga Pandawa Multimedia. Salam santun, salam budaya buat turur-turur dimanapun Anda berada. Hatur thank you. Terima kasih. Matur suwun. Sing rauman tabuh ngeplaki sirahe dhewe-dhewe ya. Ayo nganti turah lho iki elok tenan ya. Taman Juluk kok. Mbake yo sabune didol wae. Mboke yo sawahe didol wae. Nggo nanggak jokek jandut Kartika pancen. Kita goyang lagi, Jos.
melengkapi satu atensi permintaan dari Panser juga Karang Taruna Ngisor Sonorejo. Mbak Gatur, thank you, terima kasih matur suwun. Wonten pamulutan saking Jiragane Laundry. Ya. Ngersakaken kanthi podang kuning ugi sesideman sembah nuwun. Bebingaipun kula tampi kes kontan ya. Namun tasih wonten satu permintaan dari Eyang putune Mbah Wiratul. Kisinan loro langsung gas. Ya. Gini, kisinan dua. Dari Karang Taruna mungkin ada yang mau bergabung bersama kami dipersilakan, juga tak lupa keluarga Ageng Ngisor Steni pun sembah nuwun sanget keluarga Ageng penyanyi pun Bapak Paidin sak keluarga ki sedaya para tamu ingkang saking pundi kewala. Kisinan lolo hadir yo tolyo kayangke. Itu Surepi melek urung nggih. Ya. Kisinan dia juga dari Teresa. Sak jose dik. Yuk dari keluarga Panser yuk kene gabung gini yuk. Kita
hadir Mbak Asri gini ya. Kakean cerita tanpa guna permintaannya dari bos laundry. Podang kuning sesideman lagi Pak. Oh ya siap. Bodong telo gawe lega pokoknya diatur ke pamudute ya. Jika nanti ada atensi dengan runtah di penghujung pertemuan kita malam ini ya toh. Siap, yang penting podang kuning kalau sesideman sih. Ya. Gini. Di penghujung acara anu apa rojeng. Heeh. Mah pating klempor kok. Udah. Sing penting podang kuningnya jilagane laundry iku diaturke dhisik ya. Iya. Podang kuning sambung ning sesidemane ya aja nganti kecer. Ya. Joget dangdut Indonesia. Sak josi.
Cemandak taboy LRT dipersilakan dengan santri. Ohe. Ada santri. Ohe. Ya. Mbak Yuku malah cetomen. Piye? Santri. Ohe. Hebat kok ya. Ayo kene Mbak Yuku. Bisa toh udah belajar kok yo kene yo. Ya, santri ohe. Ayo tul, ayo Bu Bidan. Wasik. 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 Oh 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 oh. Sesal Bapak Sir Karang Taruna Kisir Sonorjo. Oh ya. Oke, dangdut Indonesia. Susah. Susah. Dino santri lulusan pondok isi perawan jauh ketemu ada rewangi sarengan nganggo songko
Aduh.